Iki nek kok adu naga ki piye to? Nagamu iki to. Iki lho ngedukeran karo selang pembuangan iki lho, kok ini lho. Lah iki adune apa iku? Adune yo iki to, Mas. Oh, iki, wis oh. komplit lho. Wis Iki- komplit. Gaya apa ki? Nggon isa-isa. Iki nggo isa-isa. Oh. Iki nggo ada kompor. Wis komplit kuwi. Heeh. Lah terus dhuwure ning lemari neh kaya ngene iki nggak ada apa-apa nek. Heeh. Lah terus kita paketnya, Mas. Ambek apa ki? Rong barang karo ada gerabah ini saya tak dilani sik iki. Ada gerabah piye to ada gerabah? Ada gerabah iki lho lemari gerabah. Lemari gerabah bahannya kayu jati. Full sap ini. Iku jati ya ki? Nah, full jati iki rai los, dadine muat kepo. Heeh. 2 pintu, ada gerabah. Lah nek iki ukurannya 1,60 meter, lebar kiri kanan, tingginya 1,75 meter, bahan kaca aluminium. Niki harga paket piro? 4 juta, Mas, tak wae barang loro iki. 4 juta. Jerone kaya niki rak kaca. Niki mau ngeterne ning Banyumas iso apa kawe, Ngko? Kok jom meneh Banyumas, aku ngeterne seluruh Pulau Jawa iso, Mas. Seluruh Pulau Jawa Bali iso. Bayarnya COD. Tapi nek engko terkhusus wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura, kuwi gratis ongkir, Mas. Dadine bayar cuma bayar barang itu gak tambah liyane. Oh, malah lagi piye Ya cara toh, pesene, Ngko? cara pesene langsung ning bawah bioprofil Arthur Mebel, ning kono ning tulisan telepon abang didudul. Otomatis terhubung karo aku, nggak video call oleh tekok-tekok sik gak ya ora apa-apa, bebas. 4 juta tak wae loro iki karo iki. Ada gerabah, karo ada kompor, karo nggo disaisan. Rene Mas, nggo disaisae komplit kok ya niki. Ran, selang pembuangan, saringan pembuangan komplit kok aku wis tak wae bonus wis komplit. Dadine kok garek nyembung neng banyune sampean wis kena di. Wis ngene ya iki lho, barangnya kok iki lho.